Sapa sing galik-galik kuwi? Bojoan kula. Aku ngerti lamun to Ripalungguhan iki Buris Rawa lagi ngombe, kowe lagi mendem. Mongko pangandikane para pinter kae, wong ngombe entek sak gelas kuwi candrane kaya Eka Patmosari. Eka kuwi Dalang. kose ta kose. Eka kuwi siji, Patma kuwi kembang sari wis ngarani wong ngombe entek sak gelas. Prasasat kaya kembang sing lagi megar. Parandene segelas tek ora gelem mandeg nganti entek 2 gelas. Yen 2 gelas kuwi candrane kaya Dwi amratani, duwi loro amratani rata sak randuning awak. Entek 2 gelas tek ora mandeg malah 3 gelas candrane kaya Tri kawula busana, Tri telu kawula batur busana kuwi pengageman. Kaya batur sing nganggo sandangane juragane ngilang-ngilu ana ngarep kaca. Terus 3 gelas tik ora mandeg dadine 4 gelas candrane kaya catur wanara rukem. Catur kuwi 4 wanara kethek, rukem kuwi wowowan, candrane kaya kethek sing rebutan wowowan. Pating brengok ninggal ing tata krama. 4 gelas tik ora mandeg malah 5 gelas candrane kaya Panca Surapanggah. Panca ki 5 Surawani panggah wis ngarani wani karo sapa wae. Mongko wis cetonge glo tanpa warna lamun to sing kok ombe kuwi disumet wae murut mesti bakal dadi srana remuke jaringan utawa remuke usus kuwi kang ana sakjroning meteng. Lan apa kira-kira kowe ra mulat karo kahanan? Wong tuamu Rama Prabu Salya Ripalungguhan iki nembe nandang gerah. Apa laras cara gamelan wong tuane lagi lara tek anake malah mendem. Sampeyan iki ngene apa? Kula ngombe tuku dhewe. Kula jengklekan ngeten niku ya ora ngrepoti sampeyan. Sampeyan gelem nyawang syukur ra gelem mangrem. Lah kok nuturi kali Buris Rawa, Eka Patmosari duwe amratani lan sak liya-liyane. Apa sampeyan ki suci-sucine menungsa? Napa manganggep kula niku mboten ngerti sejarah Ratu Ndarawati brandal sing ra enak iwake jeneng sampeyan yen Suragentiri. Ndelik sampeyan teng alas wulusan molimo kabeh pun mang tindake madat madon minum main maling kabeh mang lakoni. Parandene nek nuturi karo Buris Rawa sampeyan kuwi luwih elek luwih bejat tinimbang kula. Waton sampeyan rasilak saka batine. Bakul tahu tepo sing mangtengi pun pinten mawon cangkeme. Yaki. Sing ngongkon ngantem sapa? Mboten trima raos sing manah kula. Ratu Gung Binetara socaning rat oboring jagat titi sing dewa. Kok ngetengi bakul tepo. Pelekake karo sesembahanku. Teka lamun to Ripalungguhan iki Ratu Ndarawati iki wis nungi jawata. Parandene dilokke ngetengi bakul tepo. Kula mboten trima ngoten niku. Cetha lamun to Buris Rawa nyepelakaken dhumateng kula ngina kaliyan wong Ndarawati. Ing atase Ratu Gung Binetara, parandene padhake ngetengi wis cangkemmu menengo. Buris Rawa pisan kuwi malah ping 100.
Trima raos sing manah kula. Piye? Kula mboten trima. Apa ora trima ya memper wong aku ora kirim lho. Kula tututi. Kena ditututi ning aja nganti mati. Kalau aku ning Kurawa ingun sakine sangapi menyu Noing citra tanyo kang setiaki nyak ngaget sambil ngandhot rasa mentan lantar mawur mangawur-awur urahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara panjriting turangges di ati-ati apa kowe melu celeng boloten kebolatengen randi perkara karo dapur ngerti-ngerti jotos raiku ora perlu kakean bebangal mergo kuwi ngajak bila ini sesembahan kuwi Ndrawati sing jarak perkara Prabu Kresna kowe sing ra urus sing atas kuwi anake ratu sing kudune kanggo patuladan kena kanggo conto tumrawi para nom-noman sak negara Mandaraka parandene mamak mumuk patrakmu ya wong edan kuwi urusanku ning aku nyawang ora gelem yen ora gelem minggat paten nyangking dasmu piye jarak perkara
Hei! Hei! Lo! Ah! Lo! Iya! Ah! Hei! Hei! Lo! Hei! Wah! Hey! Loh. Loh. Wah. Ah. Loh, loh, loh. Oh. Wah. Oh. Wah. Wah. Get. Wah. Pecah sirahmu. Delihat, yo, hey, lo, taat, tak, lo, ho, lo, ut, lo, hey, tak, lo, wah, hey, wah, oh, yaki. Ing langit kelap-kelap katon lergin sanging alis risang mawe kandrung sabarang kadul wukir moyak maye Setyaki wonten dawuh badhe kula pecah sirahipun Burisrawa aja yen kowe tumindak agan tanpa paniti priksa kowe sing malah bakal kejiret karo hukum Mandaraka. Ning boten trima raos manah kula. Kebangeten anggenipun nyepelekaken dumateng wong Ndarawati. Ing atase ratu Gusti iku ki Narendra Gung Binethara. Padhake wong sing ngetengi bakul wis ta lambimu lho. Kuwi ae ora. Kae sing do mlumpuk kae wong endi yen pancen wong Mandaraka iki Gustimu gotongen lho. Yo. Gotong. Taruna angulira Sanes para
mantua kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati tak tampa gawe bombonge rasa. Bekti kula katur Koko Prabu Mandura. Ya, Setyaki wis ndak tampa. Iki kok ning tengah dalan iki Yayi Kresna lawan Yayi Setyaki bakal menyang endi? Inggih. Badhe sowan wonten ing pertapan Talkanda. Lho, perlune ngestokaken dawuh lumantar undangan ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Duryudana supados kula nderek pirembakan utawi saraseyan magepokan kalian gerahipun Rama Mandaraka. Yen kowe teka sesuk ana ing Talkanda, kowe kecilik. Kok kecilik? Sing dirembuk saraseyan iki wis ditindakake nalika esuk mau. Yen kowe sesuk teka kono iki kecilik, wis ra nek apa-apa, tarupe ya wis dibubrahi, ngerti ora? Ning manut undangan menika tanggal 12. Ora sing bener ki tanggal 19. Aku ki bar kokono. Nekani undangan ki mau, malah geger bantah derdah karo para Kurawa, mergo para Kurawa murang tata. Ngancam ngincing karo patine kembar kemanikan. Kowe yen teka sesuk kowe wis telat, ora ketemu karo sapa-sapa. Ning undanganipun menika benjing tanggalipun 12. Endi undangane? Yaki. Nyap langening kalangguana lara pandamontar. Tinon ler kekonang surem sorote tanpa padang. Kasor lan padaring. Kagyat risangka perangu pinangkul kinempit-kempit dosang reknaning walwono yosi tukang iblis walangan etan undangan kok malah disuwek-suwek mangke anggen kula dahar pripun teng mrika. Iki genah wis dibikin iki genah. Ibarate lawak sing wis seda genah sing wis dibikin iki. Dipun reka kados pundi? Kowe diapusi karo Kurawa. Pancet sengaja direka daya undanganmu iki sesuk pamrih men kowe ora melu rembukan nalika esuk mau. Aku wis rembukan ning kono, cetha lamun to iki akal licike Patih Harya Sengkuni. Mula kang mangkono, aku ora bakal nampa dosa lan bebenduning dewa yen entuk pangestune Yayi Prabu Ndarawati. Aku kongkonen, aku perintahan yen perlu aku mbayar ya gelem. Dipun perintah menapa? Surasane ngene. Koko Praduka kula aturi mejahi Patih Sengkuni bakal tindake aku perintah ngono. Aku perintah ngono. Aku njaluk tulung aku perintah ngono. Tak jejuwe kuandane Patih Harya Sengkuni. Aku kongkonan ya sing ngongkon kuwi padha karo kongkonan dewa. Ora bakal aku nampa dosa. Aku perintah. Menawi kula merintah Koko Prabu Mandura menapa Paduka kersa, mesti wae gelem. Koko Prabu Mandura lah dalah. Monggo Kanjeng. Nggih, Yayi Prabu Ndarawati. Kula badhe nyuwun senjata pitulung muter. Kersa mboten kersa mesti gelem. Kula nyuwun tulung dumateng Koko Prabu Mandura sakmangke kedah kondur dhateng negari Mandura. Gak salah ta? Aku perintahan mateni Patih Harya Sengkuni. Sing marai ora rukun ki Sengkuni. Harmonis kaya dijegali karo wong-wong sing kaya Sengkuni ngono kuwi. Aku perintahan mateni Sengkuni. Menawi kula perintah mejahi Sengkuni, Sengkuni tetep badhe mboten pati. Kok Sengkuni ora mati? Merga piye Setyaki? Merga dalu menika lakonipun sanes pejahe Sengkuni. Wong loro setel men lho. Mun ora.
Kula iki ketambantu dumateng Koko Prabu Ndarawati awit menika sesembahan kula. Menika pepunden kula lan boten narimakaken raos sing manah kula ing atase Ratu Titising Bathara Wisnu kok dipadhake ngetengi bakul cangkemmu. Kuwi wae ora. Yen aku ora kok perintah mateni Sengkuni dasare apa? Nuwun sewu. Ngibarate Kurawa niku geni lagi ndadi yen didoli padha genine napa malih dipun siram bensin tur bensin oplosan. Mesti mawon murup makantar-kantar. Suarane mak jedor, mak jedor. Njur aku kula aturi sabar. Pangandikanipun para pinter innallaha ma'asabirin tegese sekali merdeka tetap merdeka. Ra kompak kali ya mana alih turu-turu ana apa piye ngono. Awet wonten parib sinten niku? Endi? Sinten niku? Endi? Niku lho. Sayang kamira Hyang Wisnu Tarana Joko Paduka Koko Prabu Ndarawati. Yayi kaipe wis ndak tampa pangestuku mara gage tampanana Permadi. Gurawala nanggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Koko Prabu Mandura sungkem kula katur Koko Prabu. Ya Arjuna ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana Permadi. Inggih kula tampi saengga jimat. Kok sumengko pengawak Bajra arep tindak endi Arjuna? Muninggih dadi jumangkah dhateng kasatriyan Sawu Jajar. Perlune pinanggih kalian Yayi Nakula. Yen wis ketemu badhe kula rangket dosane Nakula. Nakula lan Sadewa wani nyidra wontenipun pusaka keris Kyai Udan Mas. Kowe banjur nyaguhi dawe sapa? Dawuhipun Kanjeng Hyang Talkanda Sang Mahatma Bisma. Apa kowe rapal karo watake adimu kembar? Muninggih sampun ngertos. Watake piye? Lari kalih menika jujur. Apa kira-kira wong jujur ki njur tinemu nalar yen wani murang tata nyolong anane keris Udan Mas? Langgih menika Koko Prabu. Kula pikiran aja mung budal aja mangkat, dadi kudu ngerti. Iki budale ning iki ngerti aja mung munggah sono tok. Ya omong apa iki tekan ndi ora. Lah Arjuna kuwi lho kok mungkat-mangkat kudu ngerti. Mangkate ning endi karepe apa, arep ketemu sapa, jlentreh lakon kepiye dasare kudu kuat. Aja waton bae kaya ngono kuwi. Ning nyuwun pangapunten satriya menika hambekipun bawa leksana. Maknanipun ora kena nglincati sabda kang wis kawedhar. Mongko kula sampun sagu wonten ngarsanipun Kanjeng Inji. Menawi kados mekaten menika menapa jiwa satriya. Mula sadurunge saguh kudu dipikir. Dipikir. Aja wae mangkat kaya ngono kuwi dipikir luwih dhisik. Kira-kira tuna batine njur kepiye? Aja sok grusa-grusu ndak kesluru ana dalan kleru utawa dalan buntu. Nggih. Nanging kula menika ngibaratipun kadi jemparing. Jemparing ki apa? Panah tegese gumantung ingkang lepasaken
Monggo ingkang lepasaken menika Eyang Bisma kula namung badhe nderek. Yen panah karo Arjuna meksa Beda. Masa beda? yen jemparing Ora duwe nalar. nanging lamun to Janaka Duwe pamikir, duwe akal, duwe pikiran. Mula kudu dipikir sing kanthi wening. weninge ngrasa Andayane weninge pikir. weninge pikir andayane Weninge Pancandriya. Pancandriya bakal Glotho pekareng-areng. Dodo pengareng-areng niku iki. Wong wis penting cepet to. Mboten ngono. Niku jenenge cutut ning ngawut niku ten niku. Kok iso glondong pengareng-areng lho. Hasil ku peni-peni Candrarini ngono kuwi. Yo ora. Sing arep melu Setyaki malah waduh. Janaka. Apa? Janaka. Lah kuwi cahe Dipikir luwih dhisik. Apa kowe rapal watake para Kurawa? Sing rina wengi mung tansah ngrenah patine para Pandhawa. Nanging ingkang paring dawuh menika Eyang Bisma. Menungsa kuwi tipake padha Lonjong ning atine. ora golong. Sing jenenge gunung kae Kena diunggahi, segara kena dijajaki. Bali atine menungsa sapa sing ngerti? Sing ngerti sapa? Bener to iki? nggih leres. Ora ngono. Ngono kuwi. Mula dipikir luwih dhisik. Kena diarani yen nganti kowe ngajar karo adimu kembar padha karo bacok-bacok Landesan dengkul, sing dibacok tugel dengkule katut tatas pisan. Lah ya ngono to, Dik. nggih leres. Ora ngono. Bapak WA. Sik apa sik. Kira bapak WA iki lho ora. Mula kang mongko kudu dipikir sing kanthi wening. Kowe engko sing getun keduwung. Mangka Kurapa iki banget anggene. Murka lan nista hambeke mligine marang para Pandhawa. Pandhawa ki sumpahe piye? Ngibaratipun ndok sapetarangan. Ngibarate Ndok sapetarangan. Ndok apa sing paling enak? Ngono kuwi to, setelan dhewe ngono kuwi lho. ora senengane. Mati siji mati Sedaya yen mukti siji. mukti sedaya. Lah yen kowe arep tega njempalani karo adimu ki padha karo kowe arepe ngremuk dhewe para Pandhawa. Nggih. Mila saking Lah yo mino saking menika piye? Merga ngene ya, Di, ana paribasan Janaka, Arjuna. Arjuna. Wah, Arjuna, Janaka, Arjuna aja lunga. Arjuna kok Prabu mriko lho. Oh ya ana Arjuna. Iki iso ngoyake salah arah lho kuwi. ayo kaya Pak Rohadi. Ngatasi ngubengi desa mau wis liwat kene neh. Mang pinarak ingkang prayogi ampun duka dalu menika kula nyuwun ampun duka. Nggih. Mangke perkawis menika cobi kula tak ingkang budidaya mrih rampungipun.